matur nuwun. Nuwun pangapunten. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Kades. Sampun nggih. Tegap. Ampun nggih. Ampun nggih. Matur suwun. Ngaturaken gunging panuwun Mbak Irma lan Pak Kades saking Serut Bapak Topik. Biyayane gagah Pak Doyo. Nggih. Nong ya tahu ditanggap tahun 2025. Oh, iya biyen acara ulang tahun desa. Biasanya gue di apa ya di ulang-ulang secara berturut-turut 5 tahun sekali, Pak. Oh, jadwalnya 5 tahun. Jadwalnya 5 tahun sekali, nggih, Pak Kades Taufik. Dasare biayane blobo, gagah. Kayak tak paringi blangkon jan, malah tambah gagah. Oh, senggagahi ya. Atur nuwun ramane saking Serut mugi-mugi berkah. Sampun berkahi. Nggih. Niki Mbak Arum kalian apa Ade Cuit. Nah, Baga. Niki moji 5 siji. Kalang-kalung sing tak tampa. Jambare turun monggo pinalak legah kanthi sedeca dilalah diparingi terang. Mbak Wito sehat selalu, panjang yuswanipun, amin. Sekarang kemojing ya nyusul. Saking kemojing Binangun alhamdulillah. dilacap lho anggere ora tresna karo jenengan apa disusul. Terima kasih Mbak Wito, jan ya Allah. Sehat selalu nggih, Mbak. Iya, amin. Amin. Pak Ripto monggo, Pak Ripto mboten kesirian. Oh ya gara-gara kok. Gelang kalung biasane Pak Kripto. Nggih, Mbak Saijo mboten kesirian. Pak Saijo. Monggo Mbak Saijo. Ayo, Mbak. Nggih, siap nggih. Mriki Mbak Saijo. Pak Sariman, Pak Kodirun. ora. Pak Yono, Bos Remon, Bos Remon. Kang Bawor, Pak Tejo, Pak Ratno Bawor lho jauh ini. Gara-gara juga sederek ae. nggih, nanti gara-gara nggih. Monggo Mbak Ade. Sambung. Sri Bania. Mbak Saijo monggo. Immanuel, Mas Immanuel. Mangga. Pak Saijo. Monggo monggo. Tamani tamani. Lagune napa Mbak Saijo? Jan. Pak Saijo. Duitnya nyerah-nyerah kok. Pripun pasukannya mana? Ayo Pak Ripto. Oh, Pak Ripto mangke gara-gara Mbak Saijo jatai seniki nggih. Pak Saijo. Mbah Saijo juragan tahu. Nah, biasanya